Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. La qaula wala quwata illa billah illa amma ba'd. Rinenggo sagung inggih nurmatan kunjuk sanipun pepunin sepuh mewah sepuh. Langkung-langkung wonten rasanipun sedaya kasepuhan ingkang ateges sampun tungkap yuswa pana ing pamawas lebing pitutur kebyating manembah ingkang satuhu dahatina bekten dumateng panjenenganipun sedaya para purna karya labet praja ingkang maha budi dharma. Langkung-langkung wonten rasanipun sedaya para priyagung pangemban-pangembating praja satriyaning nagari minangka songsonging payung agung kang kinarya dados pandam-pandeming paugeranipun sedaya kawula dasih ingkang satuhu anggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ngarsanipun para alim, para ulama, mandhapipun ngarsanipun para santri dalasan para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding dumateng kitab suci Wahyul Ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu kawula tenggo-tenggo menggah sedaya mailu kasanahipun datan kantun ngarsanipun kadang-kadang muda taruna pramugarining pawiwahan ingkang sanget kawula tresnani sumrambah bainipun kadang-kadang sutresna budaya keluarga ageng paguyuban seni krawitan madya laras karang sono ingkang tasih kepareng hangang luri wontenipun budaya jaya ingkang adiluhung ingkang sangat kawula tresnani kepareng kula dalu menika ngadeg wonten ngasamyan sami ingkang sampun kumani cumantaka nihagas wacana miyak swasana katemben handika sami kalanipun nembe eja sekecanipun wawan pangandikan sawetawis. Boten ateges kula ing mriki ngirangi subasita mungguing tata krami namung arat sanget bilih dalu menika kepareng angga kula kakersakaken dening panjenenganipun pamagwati pepunden kawula sepuh Bapak Suratno Dalahibu ingkang sampun kepareng jenengi tasakuran bilih dalu menika kepareng netepi daramengan kasepuh ngangislamaken putranipun ingkang kepeparep panjenenganipun Bagus Andi Budi Pratama ingkang katemben dalu menika dipun wiwaha. Nanging saderengipun pareng kula matur wonten sampeyan sami sumangga sareng-sareng panjenengan sami kula dherekaken ngaturaken ras puja puji syukur wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit barokah hidayah miwih nayahipun kala wau kula dalasan yen sami dalu menika tasih keparingan pinten-pinten nikmat jasmani, nikmat rohani, nikmat Islam, nikmat sehat. Bila mekaten dalu menika tasih kepareng rawuh makempal netepi atur pamundhut saking ngersanipun panjenenganipun Bapak Suratno Dalahibu kanthi wilujeng widodana iring sambi kala mboten wonten pamenggan setunggal punapa-punapa. Bila mekaten ingkang sampun kalimpahaken dumateng kula dan sami sedaya monggo sareng-sareng kita syukuri kanthi bingkisan bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam mugi tansah kunjuk ngarsanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami tenggo-tenggo mengasawatipun awit tunjung ngantos wonten minjang yaumil kiamah. Bila mekaten monggo sareng-sareng maos salatipun Kanjeng Nabi Allahumma shalli sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Sagung berpunden sepuh para lenggah kagum putri ingkang satuhu kawula hormati kepareng kula ing mriki ngikraraken menung dados kajat niatipun saking panjenenganipun Bapak Suratno Dalahibu. Mila mekaten dalu menika kepareng medhar pukandhinipun ingkang sampun kawijiling lisan niat rikala semanten bilih putra ingkang sampun ndongkap ing dewasa kaislamaken rikala alitipun sering nandhang gerah kasaranipun lara-laranen wae. Mila mekaten panjenenganipun Bapak Suratno Dalahibu muhung mahasing sepi wonten ngasanipun Gusti Kang Maha Kuwasa nyuwun mbok bilih panjenenganipun Bagus Andi Budi Pratama saged waluya jati termaining mula anggenipun kepareng nandhang gerah ndokap akiring dewasa kakitanaken badhe ngrawuhaken seni tayub. Mila mekaten dalu menika panjenenganipun Bapak Suratno Dalahibu kepareng syukur wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih sedaya ingkang dipun luari kala wau dipun ijabahi saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala putra panjenenganipun Bagus Andi Budi Pratama saged waluya jati termain nirmala
mila makaten dalu menika dipun luari. Mila mekaten wonten ngasenipun sedaya ingkang sami rawuh punden sepuh sumangga sareng-sareng panjenengan dados paseksen bilih landharipun panjenenganipun Bapak Suratno dalu menika luar saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Jangkepipun kangge luaran bilih panjenenganipun Bapak Suratno dalu kepareng wonten sedekah kepareng syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sedekah semanten kathahipun kula sepindah kangge atur kehormat wiwitan tengahan-tengahanipun Ibu Bumi Bapak Sapa dan Bu Pertiwi sedaya dipun atur kehormat mugi Gusti Allah taala ngabulaken menika dados kajatnyatipun manipun Bapak Suratno dalah Ibu wiwitan tengahan ngantos sing benjang tansah manggih kawilujengan katuwitan teneman boten wonten pambengan setunggal kang punapa-punapa dene jongkap atur ingkang angka kalih sedekah kala wau katur dinten 7 pekenang jangsa tahun 8 sasi 12 rinten kelawan dalu sedaya dipun aturi kehormat mugi Gusti Allah taala ngabulaken dados kajatnyatipun panjenenganipun Bapak Suratno dalah Ibu wilujeng widodon ing sami kala boten wonten pambengan kang setunggal punapa-punapa dene kang setunggal aturan malih sedaya syarat sarana secaji sedekah kala wau katur ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad kang jumeneng Rasul sak garwa sak putra sumambaipun sekabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali sedaya dipun aturi hormat mugi Gusti Allah taala tansah paring wilujeng wonten ngasanipun sedaya keluarga agengipun saking menipun Bapak Suratno dalah Ibu dene kang setunggal aturan malih sedaya sesaji kala wau katur sesepuh cikal bakal ingkang Bupak Yasa wonten dusun Ngerdemak dipun hormati mugi Gusti Allah taala tansah ngabulaken dados niatipun panjenenganipun Bapak Suratno dalah Ibu ingkang setunggal aturan malih sedaya sedekah kala wau katur kaki danyang nini danyang ingkang mbaureksa kiblat sekawan gangsal pancer ingkang dipun lenggahi penipun Bapak Suratno dalah Ibu semrambah sekabatipun sedaya keluarga agengipun tansah pinantuk kawilujengan katentreman boten wonten kang alangan setunggal punapa-punapa dene kang setunggal aturan malih sedaya syarat sarun saji kala wau katur ngasanipun Nabilas Nabi Kilir kang mengkoni yontara tatu prabotipun kangge sedekah luaran ing dalu menika dipun aturi hormat mugi Gusti Allah taala tansah ngabulaken menang dados kajatnyatipun saking ngarsanipun Bapak Suratno dalah Ibu bilih mekaten sumangga sami kula dherekaken masuk umul kitab sepindah nyuwun ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sak sampun nindakaken luaran kala wau ing mangke sak anak-anak turunipun sedaya tansah manggih katentreman kawilujengan boten wonten pambengan setunggal kang menapa-menapa sumangga sareng kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim ahadiniah biqaratimul fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya rabbal alamin makaten ingkang saged kula aturaken sinah malih wonten ngasanipun sedaya punden sepuh bilih kula wau sampun matur wonten ngasanipun Mbah Harjo Sali Mbah piyai mriki niku kuatah Mbah yang saged ngaturaken kula wau kudu kowe tot ngoten lha makaten dalem menika kula sembadani menang dados kerjatipun Bapak Suratno lumantar punden kula sepuh Bapak Harjo Sali mekaten sinah malih sumangga sareng-sareng sami ndedonga jaya-jaya wijayanti Sura Sudira jayane kang lengkap lebur maksud rahayu yang sami pinanggih mugi karsa ten wicaksanan dalem Allah Subhanahu wa taala tansah tumaduk dumateng kula lan sami sedaya saking kula pribadi kula akhiri bila topik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawula nuwun berkahipun geding tolak segala kadang maju laras monggo menipun waranduna tayyib monggo
Bismillahirrahmanirrahim, monggo dipun potong nggih niki sing dimaksud lawe rantas kupat luar dipun putung sumangga. Sing kesan ngarsanipun sedaya pepudin sepuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.